Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ulumina wa ulumikum wa a'ada alayna min barakatihi fitaraini amin. Wa min hadza qawluhu ta'ala. Wa min hadza lan kuisna saking iki takbir atau hadal kism. Wa min hadza lan kuisna saking iki takbir ya. Ai takbir anisanil hal atau hadal kism ya kene. Qawluhu utawi dawuhe Allah Ta'ala halim maha luhur sapa Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi. Wa in min syai'in lan ora ana utawi swiji-wiji iku illa yusabbihu kejaba maca tasbih sapa apa sek bihamdihi kelawan muji Allah bersiakan utawa nasbihaken apa sek bihamdihi kelawan muji Allah. Yes. Wal bali diutai wong sing bodho mongko te wong kang bebel iku ya takiru butuh sapa balik fihi ing dalem mahami iki dawuh fihi ay fi fahmi hadzal qaul atau fi fahmi fihi ay fi fahmi qauli ta'ala ila ayu kodiro maring yang tem mengira-ngirakan sopo balit lil jama dadi maring piro-piro perkoro kang jamit perkoro kang begu sing ora cower hayatan ing urip di apa di istilahnya di kira-kira ya. Wa aklan lan akal wa nutkan lan ngucap. Bisa uten kelawan suara wa harfin lan huruf. Hatta yakula sehingga ngucap sapa. Apa sek subhanallah ing lafal subhanallah. Jadi perkirakan dulu kayak begitu. Nah, tapi nek wong sing apa? Ngerti yo. Sing alim, sing basir ya gak. Wong kanjeng Nabi ya tau cerita kok. Malah dulunge Nabi. Iku meneng-meneng mlaku. Dadak ana wong ngucapno salam, assalamualaikum kaya Muhammad. Ndi kok ana wong iki. Nabi paham. Nah, tiba-tiba tidak ada sesuatu pun pohon dan sebagainya
yang tidak mengucapkan salam kepada Nabi. Dan Nabi paham. Ada nak wong ucap salam ning kanjeng Nabi. Ku delok ana wong mukjizat-mukjizat Nabi. Enggak ada kayak begitu itu. Ada sebelum padahal belum Nabi. Dan Nabi bisa mendengarkan ucapannya pohon, ya ucapannya sesuatu yang jamadat dan langsung paham. Ya, tapi apa ya suara kok embo. Yang penting Nabi paham nek kapan Nabi diucapin salam. Apa ya terus godongnya apa ya ngucapno assalam koyo awan ini iki. Nah, ora penting ya penting bagi kita iman. Ah ya nek jare dewe memalik ya wis. Ah apa jenenge? Ya wis iku bareng maklum. Jadi kaya ngomong itu kita maklum. Ngomong maklum, ngaduk maklum, lunggu maklum. Nah, tapi dari sisi piyene itu ya kaifiahnya majhul. Nah, hayat maklum, tangan maklum. Nah, tapi ketika yat diidhofahno dinisbatkan dengan Allah majhul. Piye majhul. Wal imanu wajib. Wasual anhu bid'ah. Mergo sahabat enggak ada tanya. Wa in min syai'in illa yusabbihu. Pripun kan nyabi apa tasbih kan enggak pernah takok. Sahabat enggak pernah takok lho. Nah, sak budi-budi sahabat enggak pernah takok. Makanya dawuh Imam Malik wasual anhu bid'ah. Wis pokoke apa lah sesuai dengan para ulama-ulama salaf. Nah, yang penting jelas kita enggak tajsim. Nah, enggak sampai tajsim. Biar dihi kok terus kawan tangan-tangan ngene iki ya. Tajsim namanya. Nah. Ya semono ae lah paling menak wis. Nah, tapi nek ulama-ulama asal salaf ya kita wiwi ben lebih dewi pahami. Nah, kapan lebih dipahami ya kemang sebagaimana di sampaikan membuat berkali-kali bahwa akalnya manusia itu tapawut. Nah, sing cerdas, sing gak cerdas, ono sing haho, kalau gak kerja. Mes ya, masih ular dulu. Masih menuai lah. Lihat tahak koko supaya jadi nyonto apa tasbihu apa tasbih. Nggak batas bihu, batas besek. Ya, nalikane kita kurungu jamadat ngucapkan salam kan Nabi apa langsung kita memahami bahwa jamadat mau dikei cangkem sih, gitu. Lah kayak golekan gua. Lah kayak ngomong ya. Nah, guys, tapi yo langsung taslim. Wal basiru te wong kang waspada. Wong kang perawas, wong kang ngerti, iku ya alam ngerti sapa basir, annahu ing sak temene kelakuan, iku ma urida, ora den karepaken biye kelawan. Indi mongga, iku ma barang, iku ma urida, ora den karepaken, iku biye kelawan tasbih. Iku mak urida ora den karepaken bi kelawan tasbih apa nutkul lisani apa ucapane menungso. Nah, apa nutkul lisani apa ucapane menungso. Padha karo apa ala uri la yuradu bitaslimil jamadat lin nabi iki seperti di cangkem nega. Bal kaunuhu balik anane sek iku musabbihan iku maca tasbih atau mentasbihkan ya membersihkan mentasbihkan biwujudi iklan wujudi Allah wa muqaddisan lan apa ngegungaken bidati iklan dari Allah wa syahidan lan nyekseni biwahdaniyatillahi kelawan sifat wahdaniyai Allah subhanahu lawan mohon nyucikan Allah.
Kama yukalu kaya oleh dari ucapakan wa fi kulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Itu karo bahasa ungkapan-ungkapan apa sastrawan niko. Kemudian tanyakan pada rumput yang bergoyang juga yang ini ya. Nah, ya, wis. Tanya kapan sing cilik wis pahamno. Ya, jendek, sepet nunggur paten ono, ya, ambil tiga ip diperagakan. Tapi si ngomong jangan mesin cerita. Wa fi kulli syai'in lan ing dalam saben-saben suwiji-wiji. Lahu iku kedua kulli syai' ayatung tai ayat. Utai tondo, utai rambu. Ya, utai apa? Tondo tenger. Tadulu kang nuduhaken apa? Ayat ala annahu ing atase setune kulli syai'in iku al-wahidu iku siji. Iku al-wahidu iku siji. Perkara iku wis. Wa kama yuqalu hadhi san'atu. Wa kama yuqalu lan kaya oleh den ucapaken apa? Hadhi san'atu al-muhkamatu tashhadu li sani'iha bi husni tadbir. Hadhi san'atu utawi iki gegawean al-muhkamatu kang kukuh. Jadi ciptaan-ciptaan yang kukuh kayak begini ini, yang rapi, yang teratur, tidak selekende, malah yang buat selekende menungsone. Nah ya, wes. Iku tasyahdu nyekseni. Ya, iku tasyahdu iku nyekseni. Apa hadhi son'ah lisoni iha maring zat kang gawe son'ah. Lisoni iha maring zat kang gawe son'ah. Bihusni tadbiri kelawan bagus sing ngatur. Wa kamalil ilmi lan sampurnane ngerti. La bimakna annaha ora kelawan makna seduhune son'ah iku takulu ngucap apa son'ah asyhadu ing lafat asyhadu. Orang kok terus berkata dia bersaksi, pohon-pohon pun bersaksi, bukan kok berarti pohon itu mengucapkan aku bersaksi, bukan begitu. Nah, ya kode tanyakan pada rumput yang bergoyang. Nah, orang kok terus kemudian diomongin tenanan, hei rumput piye, ya ngono. Yes. Asyhadu nyekseni sapa ingsun. Ngucap sapa sira? Ngucap apa son'ah asyhadu ing lafat asyhadu. Bil qauli kan ucapan. Nek kapan bil qauli ya berarti kudu mengira-ngirakan. Mengira-ngirakan duwe cangkem ya dan sebagainya. Walakin bizzati tetapi ini kelawan zat. Wal hal lan tingkah berarti lisanul hal. Bilisanil hal. Wa kadzalika lan kaya mungkur-mungkur kang tinutur. Wa kadzalika an kaya mungkur mayu qalu hadisan atil akhirih utawi dawuh ma min syai'in illa wa huwa muhtajun ma min syai'in ora ana utahe suwi-suwi. Mamin syai'in ora ana utahe suwi-suwi iku illa wa huwa. Kejaba hale utawi syai' iku muhtajun butuh fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne syai'. Illa mujidin maring wong kang mujudaken. Yujid tukang mujudaken sapa mujid hu ing syai'. Wayu beki lan netepaken. Wayu beki lan netepaken sapa mujid hu hi ing sek. Wayu cimulan lan ngelanggengaken.
wayuji mulan langgengaken apa sapa mujid ausafahu ing pira-pira sifate sek ausafahu ing pira-pira sifate sek wayurat itu wayurat ditulan midir-midirna wayurat ditulan midir-midirna sapa mujid hu ing sek fi atwarihi ing dalem pira-pira apa perkembangane sek ya fi atwarihi ing dalem pira-pira perkembangane sek ya sesuatu kan berkembang toh nah, berkembang cara apa pohon ya tambah gede tambah gede tambah gede tambah mekrok gitu ya bahwa mongko utawi sek bihajatihi kan butuh sek bihajatihi kan butuh sek ya butuh apa ya butuh nih gue mujid mau iku ya sehati gue nyekseni apa sek ya. Iku ya sehati nyekseni apa sek sing nyekseni ora kok sek ngomong gak jadi nyekseni apa halnya jadi pertumbuhannya nyekseni nah, pertumbuhannya pergerakannya dan itu sebagai saksi nah, nyekseni yang sapa li kholikihi maring zat kang gawe sek li kholikihi maring zat kang gawe sek oleh nyekseni ora kok kelawan ngucap kai bertakdi si kelawan apa ngegungaken kelawan bersiaken yo dariku kang nemu yo dariku kang nemu sahada tahu ing penyaksiane sek sahada tahu ing penyaksiane sek sapa gaul basa iri wong-wong kang anduweni perawas atau keperawasan sapa gaul basa iri sapa pira-pira wong kang duweni keperawasane ati dunal jami dina ora ora pira-pira wong kang beku dunal jami dina ora pira-pira wong kang beku ala bewahiri ing atase pira-pira zahire perkara ala bewahiri ing atase pira-pira zahire perkara wis walidzalika kalan krana are mengkono-mengkono walidzalika kalan krana are mengkono-mengkono kang dinutur ya illa apa kejob mengkono-mengkono mau kang dinutur walidari kalang kurang ala mengkono-mengkono kang dinutur kola ta'ala dawu sopa Allah ta'ala kang dinutur ini ya iku mau ya apa sing apa muhtajun fi nafsihi ila mujidin mau lo ya muktajun fi nafsi ila mujidin ila akhirih qala ta'ala dawuh sapa Allah ta'ala walakin la tafkahuna tasbihahum walakin la tafkahuna lan tetapine ora padha paham sapa sira kabeh tasbihahum ing maca tasbih as-samawat wal ard ila akhirih iki nerang apa nek kapan apa yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma juga ya terus ora kok yusabbihu mereka itu mengucapkan subhanallah bukan wes ya makanya tapi kowe kabeh ora apa ora paham tasbihnya mereka nah, tapi kadang-kadang yo ya seperti itu apa ya semuanya itu lah ya ya wis ya tasbih ya, yang penting paham lah gitu ya mau gak kaya apa kaya kalau kaya anak dunia walian itu gak diterang sejarah ini wali itu rakon kapan uang gue bisa ngurung ada omongannya apa omongannya PT bukan itu nah, soalnya kadang-kadang orang yang dikasih baru Allah itu
isok krungu nek kapan meja iki maca tasbih. Nek kapan apa jenenge cagak isok maca tasbih. Kadang-kadang di rumah karo Allah. Iku terus ketika ada orang yang bisa kayak begitu, apa ya yang demikian itu yang wali. Duduk ukurannya wali gak nguniku. Nah wis. Iku lak tukang sulap iku. Wa amma qasiruna ata wa amma qasiruna ana purutai wong-wong kang cendhek akale wa amma qasiruna ana purutai wong-wong kang cendhek akale fala yaqahuna mongko iku ora paham sapa al-qasirun aslan kelawan babar pisan dadi lolok-lolok wae wis. Wa amal mukarrabuna lan ana pun te wong-wong kang keparek wal ulama ulan para ulama ar-rasikhuna kang padha ngerti-ngerti kabeh kang padha ndaki-ndaki kabeh kang padha dalam-dalam ilmune kabeh falayah kahuna paham tapi enggak mendetail gitu ya falayah kahuna mongko iku ora paham sopo al-mukarrabun kunhahu ing sejatine kunhahu ing sejatine tasbih kunhahu ing sejatine tasbih wa kamalahu lan sampurane khas tasbih. Jadi mereka enggak paham piye-piye sejatine enggak ngerti piye-piye ini sih enggak ngerti tapi ngerti nek kapan iku maca tasbih. Kola ndi mau iku le saen krana iku keduwe saben-saben suwi-suwi iku le saen krana iku keduwe saben-saben suwi-suwi syahadatun de pira-pira saksi satta kang macem-macem ya satta kang macem-macem ala takdisillahi ing atase ngegungaken Allah ing atase apa ngegungaken Allah subhanahu kelawan moho nyucikan Allah wa tasbihihi lan nyucikan Allah bayu dariku lan nemu sapa kullu wahidin saben-saben siji bikal dari aklihi kelawan kadar akale kuli wakidin bikal dari aklihi kelawan kadar akale kuli wakidin apa ya biasanya setiap manusia itu bisa memahami sesuai dengan persepsinya ya apa persepsi apa ya persepsi ya sudut pandangnya masing-masing ya wes dengan persepsinya wes bikal dari aklihi kelawan kadar akale kuli saya kuli wakidin wa basyirotihi lan keperawasane kuli wakidin wati ada dutilka syahadat utawi milang-milang mengkono-mengkono syahadat seksi ikulah yaliku ora patut apa tidak bi ilmu muamalah iki kelawan ilmu muamalah padahal yang kita bahas di sini ilmu muamalah bukan ilmu apa selain muamalah fahadhal fannu mangko utawi iki fan aidan halimana iku mimma setengah saking barang ya tafawa tukang kacek kinacean sapa arbabu gawahiri pira-pira wong-wong kang anduweni pengertian dohir wa arbabul basyairi lan wong-wong kang anduweni pengertian atau pemahaman keperawasan fi ilmi ing dalem ngawerwima engko wong sing meningkat nenggone ilmu apa bangsane sufi bangsane niku iku wae kok beda-beda ulama-ulama ahli takwil itu beda-beda mana sehingga beda-beda kadang-kadang harus kebelinger kadang-kadang harus ngeselong orang harus kebacut
Ya, oleh nak wini kebacut. Iki nunggu ngelmu-ngelmu apa? Pokoknya yang ini ku, ya. Wata baru kan pertelo bi sebab ma apa mufarokatul batini apa perbedaane batin apa oleh bedani batin li zahiri maring zahir. Wa fi hadzal maqam lan iku ing dene iki maqam sampai-sampai keblingere ku kuwabe ditakwili. Sampai ana apa? Apa sirata misakin, mizan. Iku yo ditakwili kabeh ya, kebacut kabeh akhire ya. Kapan? Di mau ilang. Wa fi hadzal maqami lan iku ing dene iki kedudukan li arbabil maqamati kedhewe wong-wong kang anduweni maqam. Di maqam ya maqam ya. Iki ya ya maqam maqam ulama tuh kaya ngene ya. Dadi maqam santri, ya. Maqam kuli ya. Bukan kok maqam-maqam Mbah Ngampel bukan. Nah, iki maqam maqam santri. Maqammu maqam apa kuli ya. Makom makom petani enggak iso digeret ning makom kiai. Engko kapan digeret makom kiai tola-tola kon. Ya wis. Engko makom kiai digeret apa? Digeret ning makom kuli ya bingung karepe dhewe padha ae wis. Israfun utawi israf, israf itu apa? Ngliwati wates. Isrofun pengen lewati batas waktu sodun dan iktisod apa mejono ya mejono itu apa tengah-tengah ekonomis oh ekonomis itu anak yang tidak berlebihan tapi apa ya tengah-tengah ora ngeslong gak kemudian gak melaku juga itu iktisod namanya ya. Di tengah-tengah atau orang biar malam mencuno topong ya. Famin muslimin mongko utai wong kang kebacut atau wong kang liwati watos. Pirok idzawahiri ing dalem ilangno piro-piro perkara zahir iku intaha iku tutuk sapa musyrif ila tahyiri jami idzawahir maring ngowais kabehane piro-piro perkara kang zahir. Wal barohinan piro-piro dalil au aksariha utolwe ake-ake barohin hatta hamalu sehingga nanggungaken hatta hamalu sehingga nanggungaken qaulahu ta'ala ing dawe Allah ta'ala wa tukallimuna aijin wa tashhadu arjuluhum jadi tanggungan yang ini apa? Menurut mereka ya. Waktu kali munalan ngomongin naing kita, opo aidihim, piro-piro tangane mandukiro, yes. Kayak orang cewek. Ya. Waktu satu yang nyeksani opo arjuluhum, piro-piro sikile mandukiro. Yes. Tak bilang ni kok dia. Wakaulahu lan nanggungaken ing dawuh Allah wa qaulahu lan ing dawuh Allah taala halim mahalur sapa Allah wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kullasyai wa qala padha ngucap sapa mandukira. Kufar, kufar. Wa qala ngucap sapa kufar. Li juludihim maring pira-pira kulite kufar. Li juludihim maring pira-pira kulite kufar. Lima syahidum. Lima krono apa? Lah kaya ngene iki kabeh kok kabeh ku anggota tubuh kita itu sebagai saksi.
atas yang lainnya. Yang beribad, digawe maksiat. Engkau cangkeme bersaksi. Bersaksi, tangannya bersaksi, sikile bersaksi. Bersaksi itu piye? Jembo. Engkau ini kapan nak kono? Nggo maksar kono kok ya. Terus pokoknya yang jelas ku ketika kita ngomong kue dapet lah mboten. Jawab tangan yo ngono kok. Oh iki nyekseni kabeh ya. Nah, sampai kemudian semua apa yang kamu tempati, yang kamu lakoni, yang kamu lewati kabeh yo menjadi saksi-saksi kamu. Mulane kaya nek salat di syariat nang ngaling ngene. Wis supaya apa? Supaya saksimu semakin banyak. Supaya saksimu semakin banyak. Makanya ya sholat di masjid sing sak pirang-pirang masjid. Supaya apa? Supaya kabeh ku bisa dadi saksimu. Nek lunga-lunga ya mampir masjid di sholat. Takyatan masjid apa ngono. Supaya apa? Supaya ku sebagai saksi. Nah, yang menyaksikan kita besok banyak gitu ya, wes. Ya wes iki. Ayo perlu sholat ember-ember ya. Ayo penjadi saksi. Tapi jono WC ya. Gak oleh ya wis. Kala li julu dimaring pira-pira kulite kufar. Lima krono apa sahidu nyekseni sapa ingsun sapa sira kabeh. Alaina ing atasi kita. Ya, alaina ing atasi kita. Kalu jawab. Sapa? Kalu jawab. Sapa? Sapa kufar? Sapa kufar? Kalu jawab sapa kufar? Dalam arti apa? Dalam arti ini apa? Dalam arti bukan kufarnya, tapi julut-julutnya gitu ya. Kenapa kok ngomong? Nah, diomong ya sikile. Aku diomong lo Gusti Allah. Wes. Kalu ngucap sapa apa juludhum ae langsung ya. Kalu ngucap apa juludhum antakonallah. Ngucapno nak ing kita sapa Allah Gusti Allah. Allazi kang antaka ngucapno sapa Allah kula saing ing saben-saben suwi-suwi. Wa kadzalika kang kaya mungkon-mungkon. Apa iku jenenge? Qalu li juludihim. Wa kadzalika kang kaya mungkon-mungkon qaulul kufar li juludihim. Al-mukhatabatu utawi pira-pira omongan. Al-mukhatabatu utawi pira-pira omongan. Alati kang tajri lumaku apa alati alati kang tajri lumaku apa alati min mungkarin saking mungkar wa nakirin nan nakir. Iku aja terus anggap bahasa Arab. Sehingga kowe kudu perlu kursus sih. Ah ya. Sembiyo pokoke penting ana pitakone. Bahasane embu. Ya. Yo mungkin Arab. Terus kemudian lah sing takone gak tahu sekolah mualimin ya. Lah dikepuke gak. Ya terus disakno karo Gusti Allah. Ya disakno bahasa. Ya mungkin aja kayak begitu. Tapi yang jelas kita iman ana pitakon mungkar nakir. Nah, tapi si wong sing keblinger wong sing ngliati wae ditakwi kabeh. Nah, wis. Kala min mungkarin wa nakirin. Ya iku pitakone mungkar nakir iki termasuk di istilahnya nggone barang-barang sing samiat ya, barang-barang sing kita gak ngerti nek kapan gak ana pemulang atau pengajaran pemberitahuan dari syara. Wabil mizani lan ing dalam timbangan. Nah, ana timbangan yo ditawili. Wal waznu yauma idinil haq. Iku misalkan mangsa kuat mawazinuhu seterusnya. Iki sing di tafsir sing ditakwili bukan apa yang ditimbang tapi timbangannya. Wis ditrima panane wis. Wasirati lan sirat. Ya sirat apa? Jembatan Suramadu ya. Wasirati lan jembatan
wal hisabi lan hisab. Lagi kalkulasi pengkalkulasian amal. Wa munadzarati ahli nahri lan piro-piro perdebatane ahli neraka. Ya, wa ahli jannati ahli jannah. Ya, lagi ahli neraka ya iso diskusi apa di apa komunikasi karo ahli swarga, ahli surga. Apa iki diketokno Gusti Allah sing swarga enak-enak. Cak, mesti ali mbaku. Kirimi aku. Lewat JNE. Yo gini-gini kapan yo ngene iki terus kita bangi dhewe-dhewe. Aku pas tahun nerang nang ngene iki yo ana sing mbak suara iki. Iso mbak suara iki mbak suara sing ngaji. Malam Sabtu aktif yo sampai sepuh ya. Aku nerang nang ngono iku apa dadak tak kok. Lah niku jarake sing nang neraka kae swarga iku sak binten bingung aku. Padahal aku langsung paham toh, tapi tak ngono. Terus dia dibayangno kok iso sing nang neraka undang-undang ning ngono apa? Wong sing nang swarga. Lah terus kira-kira jarake bisa piro iku? Kuwi ado penganggo speaker. Apa penganggo HP? Wah, macam-macam. ya. Ya ini namanya al-qasirun ya. Al-qasirun. Ono apa al-arifun apa? Nah, takok ngono iku. Bayangno. Apa men terus di sisi yang lain dapat keterangan nek kapan neraka panggonane? Nek nisor apa? Bumi sapi pitu. Lan neraka nggone nganu. Padahal kita langit siji wis ade kaya ngono. Nah, terus dibayangno apa sing ya lihat ya kita tahu ya gak nutuk wis ora nutuk wis. Oh iki lah bangsa ngono-ngono niku kaya misalkan ngamale wong sing urip iku ya di apa di ketokno ning ngene wong sing wis mati oh. Padahal alamnya beda. Ya. Terus jaraknya seberapa? Ya paling-paling rupanya bisa dihar ya kayak gini. Mas mungkin kayak sebagai hal yang mungkin-mungkin saja seperti kita mimpi. Dalam waktu 5 menit pun selang jauh keliling dunia. Iya. Padahal pengharap ngantainya butuh persiapan setahun, rong tahun ya. Celeng-celeng macam-macam. Tapi kapan mimpi semuanya dan hanya 1 menit. Sampai dua anak. Sampai dua anak itu 1 menit. Yang ngipi. Mulai ngelamar, mulai siap-siap kabeh terus dadi nganten, terus dadi anak iso menit tok. Ya, menit tok wis. Malah tengah-tengah dilungguna kuwadi dadak tiba. Kebetulan setengah mati lapo mong tiba barang. Kok landi mong terus ya iki. Wa munadzaratu ahli nari wa ahli jannah fi qaulihim ing dalam ucapane ahli nar afidu alaina minal ma'i au mimma razaqakumullah lah nalikane ahli nar roh wong sing ngene swarga ngombe enak-enak kabeh aja lali cak kirimi aku afidu ngloberno sapa sira kabeh afidu ngloberno sapa sira kabeh ngesokno sapa sira kabeh alaina ing atas kita alaina ing atas kita minal ma'i sangking banyu minal ma'i sangking banyu au mimma uto sangking barang rozako kang paring rezeki kum ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah wis iki wong nerok sinan nerok ngono. Za'amu nyono sopo al-musrifun. Ya wong-wong sing apa ngliwati wates mau ya. Fama min musrifin diambil teko fama min musrifin ya. Qala za'amu nyono sopo al-musrifun. Anna dzalika ing sak temene mengkono-mengkono kang tinutur.
ya tak sendiri dulu ya termasuk waktu kali munaidi mau ya di waktu kali munaidi mata satu aljulhum kapego ya kullahu ya sekabehane dalik iku bilisanil hali kelawan lisanul hal wahwala lan apa iku jenenge kebacut atau berlebih-lebihan kebacut sapa akharuna sapa pira-pira liyane fi hasmil babi ing dalem buntone lawang ben wong gak keblinger langsung dibuntoni gak oleh ngono ae wis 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 gak oleh ngono ae wis ora usah dikeki wa fihi khilafun lan mbulen gak karo-karan kok cah cilik takoni Pak dismuni iki hukume sebagian mendapat ada yang ini wah tambah blek iki sebab pokoke wis dikeki gak oleh ngono iki ngono wae gak apa-apa ora usah dek sing tak kok cah cilik utake sak mono dadak menurut pendapat imam iki ngene imam iko ngene lah sing luwi hati-hati ngene lho tak kok iki piye ngono ae kok dijawabe ngalor ngidul kok kaya apa kaya kaya karambol kok bingung wis kala minhum apa iku jenenge fi hasmil babi ing dalem buntane lawang dadi sat-satan di daroe ya minhum iku sing saking akhorun minhum iku sing saking akhorun Ahmad bin Hanbal uta Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu hatta mana asenggo nyegah sapa Ahmad bin Hanbal takwila qaulihi ing nakwili dawuhe Allah kun fayakun rupane kun fayakun gak usah takwil takwilan wis wis ola waza amulan nyono sapa akhirun waza amulan nyono sapa akhirun annadzalika ing sak temene mengkono-mengkono khitab annadzalika ing sak temene mengkono-mengkono khitab iku khitabun iku khitab khitab gimana ya ngomongi ya iki kun kaya kun ini ya iku khitabun khitab biharfin kelawan huruf wa sautin lan suara nah, padahal kalamullah ora terdiri dari huruf nah ya makanya seperti terkenal dengan kisahnya Ahmad bin Hanbal di masa beliau kan ada fitnah yang melanda apa tentang khalqul Quran tentang makhluknya Al-Quran itu nah, termasuk Imam Ahmad bin Hanbal ini selamat gara-gara diplomatisnya nah, ini Quran ini hadis apa kodim hanya ke Quran ini hadis nah, iki orang sing Quran bimakna anau kalamullah bukan nah, kapan kalamullah yo sing azali yo kodim nah, makanya apa Quran iki ya. Iki mushaf iki hadis iki ah wis akhir selamat ya nah, itu perlu bujuk barang perlu Allah dimau biharfin kelawan huruf wasautin lan suara yu jadu kang ditemu apa saut minallahi sange Allah hong wah seperti bakal Allah Musa taklima fi kulli lahdatin ing dalam saben-saben mangsa bi adati kauni kulli mukawanin kelawan wilangane wujude saben-saben perkara kang diwujudna kelawan wilangane wujude saben-saben perkara kang diwujudna hatta sami itu sehingga krungu sapa ingsun ba'du ashabi ing sebagiane pira-pira koncone Ahmad yakulu hale ngucap sapa
ba'du ashabihi anahu innahu satemene Imam Ahmad iku hasama iku buntoni sapa Imam Ahmad bab takwili ing pintune takwil illa salah satu alfadzin kejaba dulu pira-pira lafaz qaulahu swijine iku qauluhu swijine iku dawuhe Nabi sallallahu alaihi wasallam al hajarul aswadu yaminullah utawi hajar aswad iku yaminullahi asto tengene Allah fi ardihi ing dalem apa iku jene bumine Allah wa qauluhu lan dawuhe Nabi sallallahu alaihi wasallam qalbul mukmini utai atine wong mukmin iku baina usbu'aini ing dalem antarane iku baina usbu'aini ing dalem antarane driji loro min asabi'ir rahmani kang saking pira-pira drijine zat kang rahman wa qauluhu lan dawuhe jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inni sak temene ingsun iku la ajidu iku yakti nemu sapa ingsun nafsar rahmani ing atine zat kang welas asih minjani bil yamani saking arahe negara Yaman wa ma la ilaha illallah Allah taala bismillahirrahmanirrahim rabbi fa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amit tariqatihim mu'afatihim minal fitan rabbi fa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitan Allah masjidna duda kuala dua minal maswak wa ja'alna minman yusari ufiridwa kuala ta ja'alna minman khala wa amru kawasok wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.